Angge sepesan malih ojo dumateng para rawuh sampun paripurna nggih menika. Wonten kiprahipun tari gedruk kalajengaken wonten nggih menika singa barong kas Wahyu Aji Jaya wonten ing kawudengan siang punika. Angge sepisan malih konjuk bebong ingkang mbukati mugi ing mangke sabibaripun nimbali kula sak rombongan mugi tansah manggih rahayu nir ing sambi kula setunggal punapa cinaketna ing rejeki adana saka balak lan bilahi. Selajengipun saking keluarga besar Wahyu Aji Jaya nggih menika wonten kiprahipun tari jaranan. Ya nduk, nyambut gawe nduk. Jaranane yo nyambut gawe. Ya. Monggo. Ya. Kapiar so suarani pun ler ombae moto yo. Dampyak, dampyak, para putri kang sampun hak rasu ing busana. Kapan durat ilang jarmo kapanungsane ketingal wong Jawa to kecowanto. Yeah.
ya, ya. Ayo, ayo. Oke yuk, tepuk tangannya mana yuk? Kita tepuk tangan sama-sama yuk. Oke. Ayu kabeh. Nek ra payu jaran do ning sawah nggih. Niki nek dipek mantu ya gelem ning sawah, Bu, ora tenan ngene iki to. Matun ya gelem. Pokoke matun sembarang gelem. Ora kudu adol ayu tok. Ning sawah ya gelem, munduh brambang ya ora apa-apa. Nggih. Ayo Mas yo digoyang yo Mas yo. Ayo Wahyu Aji Jaya so. Sana.
Yeah.
Oke, tepuk tangannya mana?